Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nyong wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Patane isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyong. Nyong wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisiki kowe batur, aku disik ana. Yo, ayo. Ayo, wedi saka arep mburi